Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan amin ya rabbal alamin. وبعد فقال المؤلف السيد الحبيب عبد الله بن حسين بعلوي رحمه الله تعالى ونفعنا به وأعاد علينا من بركاته آمين. قال faslun utawi iki ku fasal suci. Wa min syurutis sholati lan niku setengah saking pira-pira syarate salat. Al wudu'u utawi wudu. Jadi di antara syarat agar salat niki saged sah niku adalah harus wudu, nggih. Dalam arti napa? Suci dari hadas cilik, suci dari hadas gede. Nah, hadas cilik niki sucine niku dengan cara wudu, nah hadas gede sucine dengan cara napa? Mandi. Salah. Ya. Wa furuduhu lan utawi pira-pira fardune wudu. Sitaton niku ana 6. Jadi fardune utawa rukune wudu ada 6. Apa wae dadi rukun bedane rukun ambekan syarat iku napa? Nah, rukun dilakukan di dalam rangkaian ibadah. Nah, syarat niku harus sudah terpenuhi ya di luar rangkaian ibadah. Apa-apa. Kene. Sini ngasih. Sini. Terus al-awwalu niki dadi fardune utawa rukune wudu ana 6 nggih. Al-awwalu utawi kang pertama niyatut thaharati iku niat sesuci lis sholati kagem salat bil qalbi kelawan ati. Jadi niki napa syarat ya apa sing kok syarat fardune nggih fardune wudu sing pertama adalah niat nggih niat. Lah niate niku kados pripun? Niki niate adalah niyatut thaharah. Ya. Niyatut thaharah, niat sesuci ndak sesuci tok tapi sesuci kagem salat. Niku saged kados ngoten. Aku niat sesuci kagem salat. Ya. Lah niate ya ning ati. Nggih sing jenenge niat niku nggih teng ati. Lah adapun mengucapkan niat niku hukume napa? At-talaffuz bin niat hukume sunnah. Ya sunnah hukume mboten bid'ah niku. Kenapa? Karena ya talaffuz bin niyah melafadzkan niat niku saged membantu kita untuk lebih fokus ya saat niku ya untuk menghadirkan hati itu membantu kita talaffuz bin niyah. Lah iki niate wudu napa? Siji oleh dengan cara niyatut thaharah lis shalah. Aku niat sesuci kagem salat. Tapi nak niate hanya untuk saya niat sesuci ngono tok mboten cekap. Nggih, sesuci kagem salat. Utawa au ghairiha utawa liyane niyatut thaharah ya li shalah minan niyati bayane saking pira-pira niat al mujziati kang nyukupi sing cukup sing dianggap sah. Contohnya apa? Saya niat ya fardune wudu ngono cukup itu. Utawa aku niat apa jenenge nglakoni ada
nglakoni ada wudu misalkan, atau paling minimal minimal ya, aku niat wudu, aku niat apa wudu wis ngoten tok. Iku gawe gampangaken dan tidak harus pakai bahasa Arab nawaitul wudu Anda, tapi pakai bahasa Jawa. Bahasa iku sekerentek ning ati aku pengen wudu wis ngono tok wis cekap iku. Nggih. Ya, iku apa niate wudu. Lah kapan? Nah, niatnya kan dengan hati nggih. Jadi napa nanti bareng dengan membasuh muka atine krentek kaya ngoten niku. Inda ghuslil wajhi nalikane ing dalem nalikane basuh wajah. Diniat dibarengno, barenge kapan? Barenge pas basuh wajah. Lah pas basuh wajah kok misal ora niat, ora krentek, ya niku nggih boten sah. Di sing diitung pas wayah basuh wajah. Asani utawi kang nomor loro ghuslul wajhi iku mbasuh wajah jami'ihi sakabehane wajah. Ya jami'ihi sakabehane wajah. Asani utawi kang nomor loro ghusl wajhi ku basuh wajah jami'ihi sakabehane wajah. Jadi basuh wajah ya sakabehane wajah niki. Lah definisi wajah niku dari mana sampai mana? Min manabiti sya'ri ra'sihi saking pira-pira nggon tukule panggonan tukule rambut sirah ila dzaqani maring janggut. Nggih, maring nggon janggut. Wa minal udzuni lan saking napa kuping ilal udzuni maring kuping. Jadi napa wajah niki nggih secara napa munggah niki vertikal horizontal. Ya secara munggah niki iku mulai dari nggon tukule rambut nggih sampai nggon janggut. Nggih sampai nggon janggut, kemudian kuping ya kuping ini gak termasuk ya nggon iki batasan kuping niki sampai batasan kuping niki. Terus kuping ini buatan termasuk wajah ya nggo batasan kuping. Nah terus juga ana sing pinggir-pinggir ngene iki nggon napa ya apa jenenge istilahnya lahyain niki lho nggon panggonan brewok niki lho. Nah itu kudu kena kabeh, kudu kena dibasuh dengan air ya. Lah engko ana kaidah malayatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib, suatu kewajiban yang mana tidak bisa sempurna kecuali dengan suatu perkara, maka suatu perkara itu hukumnya adalah wajib. Lah maka basuh muka niki mboten saged kecuali dengan cara sampean munjuli sithik, maka hukum munjuli sithik niku napa? Wajib. Paham nggih? Terus ning wajah niki nggih engko ana bedane ambekan nutup aurat pas wayah salat iku. Ning wajah niki. Terus iki mbak-mbak iki diuratekno temenan. Dadi nek sampean wudu nggih, sampean wudu iki dipunjuli. Basuhane iki dipunjuli. Berarti harus ada sebagian nggon rambut niki sing kena. Ya. Termasuk sing ngisor janggut niku kudu dikenani. Paham nggih?
kudu dikenani nggon wudu, kudu dipunjuli niku. Nah, tapi nak aurat wong wadon kan ya, ing dalam salat aurat wong wadon pripun sekabehane anggota tubuh kecuali telapak tangan kalihan apa muka wajah kira. Lah maka wajah niku nggih perbatasan kabeh. Maka nek kok ngene iki ya niki mau kebalikane sing munjuli sing awal. Iki munjuline berarti sebagian wajah kudu ana sing ditutup. Paham nggih? Atau sebagian wajah, nggon pikir-pikir wajah niku kudu ana sing ketutup. Soalnya nek sampean nutup pres niku kan mboten saged. Maka lah engko nggon napa ngisor janggut termasuk aurat mboten? Ya termasuk aurat, maka harus ditutup. Carane piye? Ya munjuli pol janggut. Paham nggih? Nah, niku bedane napa jenenge wajah ketika basuhan wudu kalihan wajah ketika nutup aurat. Nanti kebalikannya ku. Jadi napa wajah niku nggih sakabehane wajah iku harus dibasuh. Lah basuh niku engko ana perbedaan antara ghuslun basuh dengan apa mashun. Mashun artinya apa? Ngusap. Nek ghuslun niku harus mengalir, airnya harus ngalir. Itu ora cukup sampean nyekel banyu terus mbok lelet-lelet mboten cukup niku. Nah, sing jenenge ghuslun niku kudu airnya kudu ngalir. Termasuk sing gak cukup iku nggo semprotan kayak spray ya. Terus badhe niku disemprot-semprotke airnya tapi enggak sampai ngalir niki mboten cekap. Airnya kudune ngalir. Iku ngoten nggih. Sya'ran wa basyaran. Dadi sesuatu sing antarane nggon tukule rambut, sirah sampai ya nggon janggut niku wau, kuping ambek kuping, antara kuping ambek kuping. Sya'ran baik berupa apa rambut au basyaron utawa kulit. Jadi rambut atau kulite niku kedah kena kabeh. Misal kok kok apa ana rambut mbah idep, mbah rambut alis niku sing rada tebel, makanya kudu dikenani kabeh. Kok kecuali illa batina lihayatir rajuli kejaba jerone batine apa jenggote wong lanang wa aridaihi lan brewoke brewok lorone wong lanang idza kasafa nalikane tebel. Jadi rambut utawa kulit niki kudu dibasuh kabeh nggih. Ya. Kecuali ana dua pengecualian niki. Kecuali adalah napa? Ya, jenggot dan napa dua brewok niki sing apa sing aridaihi niki. Ya. Niki napa jenenge nggon brewok niki napa jenenge iki. Lah iki lah. Lah iki nek pomone kok boten bacanya boten jenggot tapi janggut illa batina lahyati ya. Illa batina lahyati. Batine lahyah niku apa nggon jenggot ya. Oh, benar betul. Jadi orang gone tapi kan lihyah macane lihyatir rajuli wa aridaihi mu brewok loro mau bener. Idza kasufa nalikane napa jenenge tebel. Jadi mau kulit utawa rambut itu kudu dibasuh kabeh kecuali jenggot ambekan apa wau dua brewok niku, nggih brewok kanan atau brewok kiri niku
nek tebel ya jerone maka tidak wajib. Tapi kalau nek tipis maka ya wajib kena kabeh. Ya, jadi jenggot utawa brewok kok tebel maka jerone mboten wajib kena air. Mboten wajib dibasuh. Ya. Tapi kok tipis maka kabeh wajib dibasuh. Bedane tebel iki tipis napa? Nak tebel niku nek fi majlis takhatub pas lagi omong-omongan kok ketok kulite ya iku jenenge tipis. Nek gak ketok kulite niku jenenge napa to? Sampe kok jenggote trimo 4, 5, 6, 7, 10 misalkan. Iku sing ketok kulite, maka iki jenenge tipis. Ya kudu di tapi nek pomone kok jenggote kaya wong Arab ngono iku sing kok seseh sampai napa tebel nggih. Sing kirane gak ketok jerone maka iku jenenge nggih tebel nggih. Nah kaya ngoten niku cukup basuh zahire, mboten sampai jerone tapi cukup basuh zahire. Asalisu utawi kang nomor 3, ghuslul yadaini ku basuh tangan loro ma'al mirfaqaini sartane siku loro. Wa malan perkara alaihima kang tetep ing atase napa tangan loro iku mau. Jadi sing nomor 3 rukune wudu, fardune wudu malah napa basuh kedua tangan sampai kedua siku. Ya, sampai kedua siku. Begitu pula ya sesuatu yang ada di kedua tangan itu juga. Misal kok ana tompele ya iku harus dibasuh. Utawa misal ana ya rambut ana wulune sampai tebel niku ya kudu dibasuh kabeh. Ya, harus dibasuh. Lagi biasanya sing kelewat ya nak kaya muka wau sing biasanya kelewat iku ning pinggir niki lho. Pinggir kuping nih kadang sampai kelewat ya. Utawa ngisor janggut nih kadang sampai kelewat itu sering kaya ngoten ya. Nek tangan niki sing biasanya sering kelewat niku napa? Nggon siku loro niki lho. Di sing dibasuh trimo tangan siku loro sampai kelewat. Jadi nek pas sampean wudu pastikan kedua siku sing bagian buri niku wis kena banyu. Karena nak pemene gak kena banyu maka basuh tangane gak sah, nak basuh tangane gak sah wudune rasah. Wudune rasah salate mboten sah. Ar-rabi'u utawi kang nomor 4 mashur ra'si au ba'dihi. Mashur ra'si ku ngusap sirah au ba'dihi utawa sebagian sirah. Walau sya'aratan ya senajan sak rambut fi haddi ing dalem batese napa jenenge batese sirah ya. Jadi ngeten sing nomor 4 iki ngusap sirah utawa sebagian daripada sirah ya. Jadi napa jenis bagian sirah niku orang harus kabeh, tapi sebagian mawon. Ya senajan sak rambut tok. Tapi rambut sing ana ning sirah niki, ya. Mboten kok sampean misal duwe rambut dawa pol bokong terus bariku sing mbok basuh aku rasa-rasa ngusap dhuwur, sing tak usap sing nggon bokong mboten sah niku. Kenapa? Karena tidak di batese kepala. Ya, paham nggih? Aku kedah ngoten. Ya, kudu di batese kepala. Iku senajan sak rambut tok. Dadi ora kudu telung rambut, ora kudu papat rambut, senajan sak rambut. Utawa bahkan senajan sebagian sak rambut iku. Ya, sebagian sak rambut. Iku wis cukup. Lah iki masah sifatnya masah. Masah iku apa? Ngusap, terus mboten kedah ngalir aire. Dadi ning wudu engko sing masah niki namung niki tok. Ya sing liyane basuh sing masah niki. Ngusap kepala, sebagian kepala. Al-khamis utawi yang nomor 5 ghuslur rijlaini ku basuh sikil loro ma'al ka'bah ini sartane
apa jenenge mata kaki loro ya. Sertane mata kaki loro. Au mashul khufi utawa ngusap khuf. Ya, khuf niku muzah nggih. Ida sing kaya sepatu boot tapi gak sepatu boot. Mboten kaos kaki nggih. Jadi tebel niki. Ida kamulat nalikane sempurna syurutuhu apa pira-pira syarate ngusap khuf. Nah. Jadi yang nomor 5 adalah kenapa? Basuh kedua kaki hingga kedua mata kaki. Ya, hingga kedua mata kaki. Iki kedah diperhatekno. Biasane sikil niku sing kelewat niku nggon tungkak niku lho. Nggon tungkak niku pastikan sudah kena air, sudah kebasuh air. Iki sifatnya basuh ya, kudune airnya kudune ngalir ya. Utawa ngusap khuf. Jadi nanti ada pembahasan nateng mriki wonten mboten mangke. Ada pembahasan mashul khuf, ngusap khuf. Maksudnya khuf iku napa? Kaya sepatu boot niku lho. Tapi nggih mboten sepatu boot, khuf. Nggih mboten kaos kaki. Tebel, rada tebel daripada kaos kaki. Lah niki janjane kan harusnya basuh kaki nggih, tapi kalau ngusap khuf niki iku oleh-oleh wae. Bahkan dalam keadaan biasa ning omah mboten lelungan ngoten angsal-angsal mawon. Nah, dengan ada syarat-syaratnya diantaranya napa? Yaiku ketika masang khuf niku ning sikil iku harus dalam keadaan suci. Ya, suci hadas cilik, hadas gede. Ya. Terus napa malih ya khofe kudune kuat. Nah, dan masih masa oleh ngusap ning khuf niku. Nah, kanggone wong mukim, wong sing ning omah berapa? Sehari semalam. Maka wong musafir 3 hari 3 malam. Niku wonten syarat-syaratnya. Iso digolek ning kitab takrib niku nggih wonten. Nah, kaya ngoten niku ngusap khuf niki. Jadi ora kudu nyopot. Nek nggawa khuf niki ora kudu nyopot khufe terus basuh kakine mboten, tapi cukup ngusap di atas khuf niki. Ya, bagian sing njaba, bagian dhuwur sing njaba niki cukup diusap tok. Nggih, itu mboten kedah dibasuh, mboten kedah dicopot. Wasa disulan utawi kang nomor 6 at-tartibu iku tartib hakaza kaya mengkene iki urutane. Dadi sing nomor 6 adalah tertib utawa urut. Ya wudu niki kudune urut sesuai dengan urutane, mboten angsal diwolak-walik. Terus boten nangsal diwolak-walik. Ya iki kudu urut sesuai dengan urutane. Wayang faslon utawi iki iku fasal suci. Wayang kudu lan batalaken al wudu'a ing wudu apa perkara kharaja kang metu apa ma minas sabila ini saking dalan loro. Illal maniya kejaba mani. Jadi hal-hal yang membatalkan wudu niki ada beberapa niki diantaranya satu sesuatu yang keluar dari 2 jalan, dalan ngarep, kubul, dalan mburi dubur. Iku napa wae bentuke napa wae, baik berupa angin, berupa ana banyu atau berupa getih atau sing normal maupun gak normal niku napa saged membatalkan wudu kecuali sing metu niki mani. Nggih. Nah mani niki mboten batalno wudu tapi engko ngajibaken adus. Nggih. Nah niku. Wa masuk kubulil adami. Dadi koyo ngentot koyo ngoten niku nggih. Niki termasuk batalake wudu nggih. Wa masuk kubulil adami lan demek kubule anak Adam manusa. Au halqati duburihi utawa lingkaran dubure anak Adam. Bibatnil kafi kelawan batine epek-epek bila hailen kelawan tanpa penghalang.
Ya. Yang kedua yang batalkan wudu malih niku napa? Demek kubule anak Adam. Ya, dalan ngarep niku ya, dalan ngarepe anak Adam. Ya, meskipun bukan punyanya sendiri, gini wong dia misalkan sama nyewoki Muhammad misalkan ya. Niki ya utawa nyewoki Ahmad, Muhammad saya gak gelem nyewoki. Ya. Nyewoki Ahmad ya. Iku masuk kubulil adami, masuk kubulil adami. Aw halqati duburi utawa ya demek lingkaran apa dubure anak Adam manusa. Iku sing napa jenenge sing keriput-keriput iku lah sing iku lah. Sing lingkar ning dubur niku nggih. Apa nah iku kok demek niku mboten bokong nggih nek demek bokong mboten sampai batalke. Tapi halqatu dubur. Nah, iki demeke sing saged batalno bibatnil kafi bila hailin dengan batine telapak tangan bila hailin tanpa ada penghalang. Ya, engko telapak tangan iki nggih kata-kata al-kaf. Ya, kata-kata al-kaf itu kalau dalam bahasa Arab al-kaf itu mencakup iki sing jaba ya kaf, sing jero ya kaf nggih. Jaba jero niki jenenge napa? Kaf. Lah napa jenenge sing batalno engko bibatnil kafi. Sampeyan tangan loro iki mbok tepukno nggih, mbok pasno terus badhe niku sampeyan rada teken sithik sing ketok niki jenenge batin, sing ketok iki jenenge napa jenenge zahir. Ya sing gak ketok niki jenenge batin. Lah sing batalno iku nek mau nggawa batine apa jenenge batine al-kaf. Ya. Tapi napane sampean nyewoki wong terus nggawa zahire, mau kowe nek kene nom sang nggo sing nggo zahire ya iku ya ora batal gak apa-apa. Ya, paham ya? Kalau kadang ngoten apa salat mbok Ahmad ya Ahmad rewel. Pipis Pak, pipis. Ya. Iki aku ngwudune rasa-rasa iki akhire cewek tak kowe nek kene no. Nggo zahire kaf. Ya nek nggo zahire kaf niku mboten batal. Tapi nek nggo batine kaf, ya batine telapak tangan niki nggih batal. Walamsu basyarati timu walamsu basyaratil ajnabiyati ma'a kibarin. Walamsu basyaratil ajnabiyati lan napa demek kulite wong wadon ajnabi, ini apa nang ilang. Nah, itu andalan. Ora ta? Mau metu ra? Tile. Nah, itu andalan. Nah, hilang. Ana ra? Karo. Ning kono, sapa muzan ning kono, Pak? Oh, muter kono. Oh. Wes ning kono ae muzan kono. Iki mau bahas khof muzah, ya ana muzah ngene. Balena teng mriki walam subasyaratil ajnabiyati lan demek ya kulite wong wadon ajnabi ma'akibaren sartane gedhe nggih. Iki demek gampangane ketemune kulit laki-laki dan perempuan sing ajnabi. Ajnabi niki sing dudu mahram. Nggih. Ajnabi niku yang bukan mahram. Lah mahram niku sapa? Mahram niku wong sing haram dinikah. Niku mahram. Lah ajnabi niki sing bukan mahram ya. Mahram wong sing haram dinikah. Lah kok mahram nggih salaman utawa tetemunan kulit iku ya ora boten batalaken wudu. Lah mahram iku sapa wae? Ya di antarané mahram iku antara ana hubungan mahram iku ya. Antara bapak ning anak atau kakak ning adik utawa
apa Pak Lek mbekan ning ponakan, Bulek ning ponakan. Ya, terus mbah ning putu niku mahram utawa napa meneh. Lah iku mahram niku. Nah, ajnabi niku sing napa jenenge mboten mahram. Nah, termasuk ajnabi nggih termasuk perkara wong sing ajnabi niku sapa? Sepupu niku ajnabi nggih. Ya, sepupu niku ajnabi. Dadi mboten mahram. Dadi pokone untuk sepupu nikah untuk sepupu ngoten nggih mboten napa-napa. Ya, karena bukan mahram. Lah kok sentuhan tangan, sentuhan kulit antara lanang dan wedok sepupuan wau. Nah, niku nggih dapat membatalkan napa wudu. Nggih. Ya, iku ya padha mboten angsal salaman antar laki-laki dan perempuan yang ajnabi niku nggih mboten angsal, hukumnya haram. Nah, termasuk iki engko pas wayah meh bodho ya Idul Fitri engko ketemu ambek dulur-dulur niku nak salaman ambekan ya kayak Pak Lek, Bulek ngoten mboten napa-napa nggih. Ya, karena itu mahram. Tapi nek anake Pak Lek, anake Bulek, anake Pak Ade utawa anake Bude niku mboten angsal karena iku wis mboten mahram, iku wis ajnabi. Ya. Iki engko perhatekno temenan iki ya sampean pas meh bodho. Pas wae bodho besok. Ya saya kurang pirang dino, Mbak. Bodho, Mbak. Nak mulai kurang pirang dino, ngapal iki langsung. Nah, iku langsung semangat ya. Terus akibarin ya satane gedhe. Dadi padha gedhene. Di ajnabi terus padha gedhe. Nah, sing siji cilik sing iku ya mboten batalaken. Jadi gedhe niki mboten kudu balik nggih, akan tetapi napa jenenge kok wis sampai gampangane yustahabi iso gawe syahwat misalkan iso nggih napa nggih rada menarik nggih. Jadi meskipun durung balik niku nggih pun batalaken. Jadi mboten niku mboten sampai tidak hanya ketika balik tok, akan tapi sadurunge balik kok mpun menarik niku nggih saged mbatalaken napa wudu. Terus wazawalul aqli lan ilange akal. Wazawalul aqli lan ilange akal. Illa nauma qaidin kejaba turune wong kang linggih ya umakinen kang netepaken sapa wong kang linggih iku mak ada tahu ing apa jenenge bokonge ya bokonge wong sing linggih niku ya. Jadi hal yang membatalkan wudu yang berikutnya adalah napa hilangnya akal dengan tidur, dengan mabuk atau dengan edan, ya atau semaput, ya. Niki saged membatalkan wudu kecuali ya, hilangnya akal yang disebabkan karena tidur dan turune iku dalam keadaan linggih dalam keadaan netepno bokonge nggon ning tempat lungguhe niku. Ya. Jadi misal sampean turune ambek linggih netepno bokonge ning tempat linggih niku, maka nggih mboten batal. Tapi kok misal ya sampean turu linggih tapi linggih niki posisine mbah bejujung utawa linggih sila tapi misalnya kakang nak ngenteni napa kula medal ning salat subuh niku terus ya mungkin ngantuk dadi linggih iku dalam keadaan ya sirahe didokono ning iku ya akhirnya bokonge rada jendret sithik misalkan. Nah kaya ngene niki ya mboten naumum muwakkinin maka ada tahu niku mboten nggih. Terus kaya ngono iku batal dan nanti saged apa harus wudu sik sadurunge salat. Paham nggih?
Dan itu pun ada catatan, ya ada catatan. Jadi engko dikatakan para ulama syaratnya apa? Gak banget geringe. Ya mboten banget geringe. Nak banget geringe meskipun turune netepno bokonge niki nggih batal. Banget geringe. Maksudnya banget geringe nek turu linggih kaya ngono iku, nggih. Niku kan saged nggih nutupi napa bokonge sangka ngetokno angin pas wayah turu niku. Engko ana hadis al ainan wika usah. Jadi wika usah. Jadi dua mripat niki iku minangka nggon kelep napa tutupe napa silet niku nggih. Nah, jadi kok wong kok turu niki lumrahe niku yo ngentut. Wong kok turu lumrahe napa ngentut. Lah nek wong netepno bokonge nggih pas wayah turu niku wau niku nggih berarti yo potensi ngentut mboten wonten nggih. Karena wis ditutup iku wau. Lah mulane nek ana wong kok banget geringe sekirane meskipun linggih netepno bokonge tapi iki isih ana rongga-rongga sing niku ya maka kok ngene iki ya batal ya meskipun netepno bokonge paham nggih iku ngoten. Terus faslon utawi iki ku fasal suci yajibu wajib al istinja apa istinja iku napa cewek ya mingkul li ratbin saking saben-saben perkara kang napa basah kharijin kang metu minas sabila ini saking dalan loro ghairul mani selain mani ghairul mani selain mani bil mai kelawan banyu in iku ilaan ya ilaan nah bil mae kelawan banyu ila an yatahura maring yen to suci al mahlu apa panggonan ya. Jadi wajib hukume cewek dari setiap perkara sing teles nggih perkara sing teles sing metu saka dalan loro depan utawa belakang ya. Kecuali mani nggih kecuali mani ya karena mani ini mboten najis hukumnya mani niku mboten najis engko dikatakan para ulama ya meskipun di sini ada perbedaan pendapat antar mazhab ya tapi dalam mazhab kita yang namanya mani niki suci ya engko nek pemene iki di antara pendapatnya nggih di antara hujahnya mani kenapa kok suci nek pemene najis wong-wong ya najis kabeh soalnya wong-wong iki saka mani ya, iku kados ngoten. Iku mani ya. Pokoknya kok madhi dibarengi dengan madhi utawa wazi. Madhi utawa wazi. Niku nggih napa wajib disuceni, wajib cewek niku. Nggih. Bil mae dengan air ila an yathural mahala. Kudune ya disuceni nggih dicewek mau sampai bersih napa panggonane najise sampai kudune sak resike iku kudune ngoten au yamsaha utawa ngusap sapa wong hu ing ya panggonan iku mau panggonan najis mau bisalasi masahaten kelawan telu pira-pira usapan au aksara utawa luweh akeh daripada telu ila an yangqa maring yen to bersih al mahallu apa panggonan wa in baqiya senajan isih wonten ya al asaru apa labete isih ana apa bekas-bekase niku ya biqali'in ngusap-ngusap biqali'in kelawan perkara sing saged ngangkat aine najasah aine najis tahirin kang suci jamidin kang apa jenenge sing padet iku balikan daripada sing cair ghairi muhtaramin kang ora dimulyakake ya min ghairin tiqalen
min ghairi intiqalin saking tanpa ana perpindahan ya, pindahan najis dari tempat najise ning liyane wong faqabla jafafin lan ing dalem sadurunge garing. Nah niki pembahasan niki janjane bahas tentang napa, tentang wajibe sesuci utawa wajibe cewek niku nggih. Nah, wajibe cewek niku iso dengan air, bisa dengan batu atau sesuatu sing hukume batu, ing dalam hukume batu. Lah nek saene pripun ngumpulno antara batu ambekan air niku ya. Batu dengan air. Ya batu sik lagian air. Lah batu niki ya mboten kedah batu. Batu utawa fi hukume batu iku mau. Ya. Nah, contohnya apa? Contohnya tisu, okay. Tisu, terus napa malih? Misal kertas, ya kertas yang buatan dimulyakno. Contohnya ana kaya pembahasan fikih ning kono utawa ana ayat Al-Qur'an atau hadis niku ya mboten angsal niku sing dimulyakno niku mboten angsal. Nah, niku kados ngoten. Engko nanti ada kriteriane iku. Jadi harus dibersihkan dengan air sampai sak resike, ya sampai sak resike, utawa diusap dengan 3 usapan, ya. Nah 3 usapan durung sampai napa resik, yo ditambahi meneh sampai sak resike, sampai sak resike panggonane saka najis iku mau, meskipun isih ana kadang isih ana labet-labet, isih ana dua warnane utawa napa nggih. Ya kaya ngoten mboten masalah niku. Nggih. Sing penting najise niku wis keangkat. Ya sing penting najise niku pun keangkat. Lah niku mau ngusape dengan apa? Iki kriterianya. Jadi batu atau fi hukmi batu. Dihukumnya batu. Ya kriterianya apa? Pertama ya sesuatu sing iso ngangkat najis. Ya iso nyerap ngangkat najis niku lho. Contohnya apa? Ya kayak misal tisu itu kan saged. Ya. Terus ya batu nggih saged. Terus kertas misalkan nggih saged. Napa malih kain iku nggih saged. Ya. Lah sing mboten saged contohnya apa? Kaca. Sampeyan cewek nggo kaca. Kaca apa iso nyerap? Mboten saged. Nggih. Plastik iso nyerap mboten saged. Nah, kaya ngoten nak mboten saged nyerep, mboten saged ngangkat najis niku maka mboten angsal. Kudune iso nyerep dan ngangkat najis iku. Terus saat yang kedua tahirin suci. Nah ora suci kok najis misalkan, nggih. Misal ana tletonge garing sampean kudu nguyah. Oh iki kok tletong ae. Tletonge najis kok. Ya, awake dhewe najis kok ape nyucikno liyane ya piye iku. Ya. Iku kudune disyaratkan apa? Suci. Terus jamidin niku sing padet sing mboten cair. Cair misal kaya es teh misal mboten angsal niku. Nggih. Ya. Utawa napa nggo madu napa niku mboten angsal. Kudune sing padet. Terus ora dimulyakno. Ya ora dimulyakno. Nek sing dimulyakno contone kok panganane dhewe, misal ana pakanan biskuit niku kan nggih janjane iso ngresep nggih suci. Tapi iki dimulyakno iki. Dipangan kene, makanya mboten angsal niku nggih. Terus kayak mau mushaf Al-Qur'an misalkan ya, niku mboten angsal. Min ghairi intiqalin. Lah syaratnya niki ya oleh berpindah dengan batu atau sesuatu yang hukumnya batu, dalam hukumnya batu wau iku syaratnya nek najise durung sampai pindah. Nek najise kok wis pindah, misal contohnya ana wong ya mencret, gebret sak bokong-bokonge ya. Nah kaya ngene iki kudu harus pakai napa air, mboten saged cukup tisu tok ngoten mboten saged. Soalnya kok wis pindah saka panggonan najise.
Wa qabla jafafin, sadurunge garing. Nah, kok sampai wis garing. Ya. Mbok iki ditinggal apa iku sampai garing iku ya. Nah, kok sampai garing maka mau tidak mau harus pakai air. Ya, cara mensucikannya tidak boleh pakai mau batu atau fi hukmi batu. Wa min syurutis sholati faslun lan utawi iki ku fasal suci. Wa min syurutis sholati lan iku setengah saking pira-pira syarate salat at-thaharatu iku suci minal hadasi saking hadas al-akbar kang gedhe. Ya. Di antara syarat sae salat iku kudu suci saka hadas gedhe. Nah, ndo mau masalah wudu niku napa? Suci saka hadas cilik. Nah, iki suci saka hadas gede. Ya. Janjane ngeten. Nah, dirinci meneh. Nah, kita kan taunya hadas iki ana loro nggih, hadas gede kali hadas cilik. Ya. Ora dirinci meneh nggih. Niku janjane wonten telu. Ana hadas cilik, ana hadas sedengan, ana hadas gede. Sedengan hadas mutawasid. Kok saya Nawawi Banten ning kitab napa Al-Iqtus Samin niku membagi hadas iku jadi tiga. Ya. Hadas gede, hadas cilik, ambek hadas sedengan mutawasid. Lah hadas cilik iku hadas sing butuh wudu niku lho. Sing sampean kita tahu hadas cilik niku. Hadas gede niku hadase wong haid ambek wong nifas. Ya wong haid, wong nifas niku hadase hadas napa gede. Hadas cilik, hadas sedengan niku hadase wong sing junub. Berkumpul ambek bojo atau bar metu mani niku hadase wong sing junub niku hadas mutawasid, hadas sing tengah-tengah. Nah, tapi karena mutawasid dan gede nih ya cara nyuceknone dengan cara mandi iku dadekno siji. Dadekno siji dadi napa hadas gede. Nah, sedangkan sing cilik niku carane dengan wudu makanya cilik niku. Wa huwa lan utawi mau ya at-thaharah wa huwa lan utawi at-thaharah li ajlil hadasil akbar suci dari untuk menghilangkan mengangkat hadas gede. Jadi engkau timbul pertanyaan atau haroh ini kan mu'annas. Kenapa kok huwa, kok mboten hiya? Jawabannya huwa sangger wa huwa lan utawi perkara sing ketutur al-mazkur ya. Iku nggih gampangno ngoten. Wa huwa lan utawi iku mau perkara sing ketutur ya iku at-thaharah minal hadas al-ghuslu iku adus. Ya. Jadi nek pomone ameh salat kok ana hadas gede ya niku ya wajib sesuci sangka hadas gede yaiku dengan cara mandi. Waladzi lan utawi perkara yujibu kang wajibake apa alladzi ya hu ing adus khamsatu asya'a iku ana 5 pira-pira perkara. Rupane siji ya khurujul mani, rupane siji metune mani. Wal jima'u lan kumpul bojo. Wal haidu lan haid, wan nifasu lan nifas, wal wiladatu lan nglahirake. Jadi sesuatu yang mewajibkan mandi, wajibno apa? Sing dadekno hadas gede niku ana 5 ya. Yang 3 yang 3 niki berlaku khusus perempuan ya. Terus yang 2 niki ya lanang ya wedok padha iku. Apa wae 5 iku? Siji metune mani, baik laki-laki maupun perempuan niku nggih napa wajib mandi nek keluar mani. Wal jima'u jima' kumpul suami istri nggih. Ya ndak hanya suami istri, pomene kok zina naudzubillah min dzalik ya padha ae ngwajibno mandi. Nah, niki 2 perkara iki khurujul mani wal jima' niki
niku ya bagaimana berlaku kanggo wong wedok ya kanggo lanang barang. Tapi sing telu niki, yang berikutnya ini adalah khusus wong wedok. Lanang gak melok-melok iki. Apa wal haidu haid, wan nifasu nifas, wal wiladatu wiladah nglahirno. Nah, niki nggih ngoten. Apa mewajibkan mandi. Lah wajibe kapan? Ya nek wis mampet. Nggih, wajibe nek wis mampet. Ya khusus wong wedok. Tapi meskipun khusus wong wedok sing dikai mumet wong lanang. Ngono pembahasan masalah head ya, utawa nifas utawa istihadah. Hukum-hukum getih niku. Suatu ketika wonten sebagian ulama niku ngarang kitab fikih. Teng mriku ya pembahasan napa jenenge masalah head niku sangat ringkas sekali. Padahal sing pembahasan liya niku ya, panjang lebar, tapi masalah head nifas niku bahas sithik tok. Wong udah takok, kenapa kok bahasnya gede? Jawabannya beliau, iki pembahasan ya, sing nglakoni ku wong wedok. Ya. Ya, sing nglakoni wong wedoke ora takok, sing lanang gak nglakoni. Lha apa dibahas akeh-akeh. Ya. Lha apa dibahas akeh-akeh. Ya itu ya salah satu argumennya kayak ngoten niku. Nah, jadi sing wedok kudu merhatekno temenan masalah haid niki nggih. Iku hukum-hukum ahkamud dima, hukum-hukum darah niku kudu diperhatekno temenan. Iki suci apa pas wagian udzur. Ya, iki kudu diperhatekno. Karena nanti kaitannya ambekan salat, ambek apa wonten kaya maca Quran barang nggih ngambekan ibadah kaitane. Terus wa furudul ghusli lan utawi pira-pira fardune adus isnane iku ana loro. Ya fardune adus ana loro, siji niyatu rafil hadasil akbari, siji niat ngangkat hadas gede wa nahwiha lan padane wa nahwuha lan padane niat ngangkat hadas gede niku. Jadi fardune mandi ada dua ya. Yang pertama apa? Niat. Ya niatnya piye? Niat ngangkat hadas gede. Utawa padane kaya ngono kuwi, kaya niat iku. Contohnya misalkan niat ngangkat jinabat misalkan. Utawa niat adus wajib, ngoten mboten apa? Aku niat adus wajib misalkan. Anak niatnya kok misal aku niat mandi ngoten tok sah mboten sah. Kenapa? Karena mandi niki mboten ya ngerucut ning mandi wajib. Tapi kok misal niatnya aku niat ngangkat hadas meskipun gak nyebutno hadas akbar, hadas gede niku wis cukup. Ya. Tapi kok niat aku adus tok, niate ngono kok mboten cekap. Lah niki bareng ambekan niate niki bareng ambek awal basuhan. Nggih, bareng ambek awal basuhan. Kok misal sampean adus buru-buru durung sampai niat, terus badan niku ning tengah-tengah niku lagi niat, maka sing dihitung pertama niku adalah ketika sampean niat. Berarti sing mau urung dianggep. Ya, nah durung dianggep berarti kudu dibaso meneh. Paham ya? Berarti mboten ning akhir-akhir basuhan boten, tapi ning awal basuhan. Artinya kapan wis diniati berarti iku awale basuhan, ya. Wa ta'mimu jami'il badani lan napa ngratakake sakabehane badan, basyaron padha hukum iku berupa kulit, wa sya'ron lan rambut. Wa in kasufa senajan ya tebel. Terus rukun mandi yang berikutnya adalah napa? Ngeratakno kabeh badan dengan air, baik berupa kulit, berupa rambut, nggih. Iku kudu diratakno dengan air. Senajan rambut sing tebel. Jenggote ora ketok misalkan kulit ning janggut niku mboten ketok. Ya senajan tebel kudu dikenani kabeh, ya. Kudu dikenani kabeh.
Ya, termasuk misal kono wedok gawe apa jenenge apa sing di kok rambutnya di kepang atau apa digapakno iku ya. Maka niku nggih wajib nak pemene sekirane ora dicopot kepange iku mau kok air ndak bisa masuk ya kudu dicopot iku kepange niku. Pokoke kudu dikono. Lah nak misal niku pripun Pak pas wayah head rambut rontok nggih, rambut rontok. Apakah rambut rontok iki mau wajib dibasuh ketika mandi? Ora wajib. Nggih, mboten wajib ya. Ya bahkan ketoke mboten wonten kesunahan bahas masalah niku. Soale iku wis pisah ya wis ngoten. Nggih. Dadi sing wajib niku ya sing isih kandel ning badane sampean. Ya, kok sing wis pisah ya wis iku. Ya iku gak perlu dibasuh. Misal pas wae ya napa jinabat pas wae junub utawa pas wae haid ketokan kuku wis kukune sing wis ketok niku wis bawa ae wis ora usah dibasuh engko laran niku mboten usah mboten perlu. Ya sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak mungkin ana pertanyaan ngger niku nggih. Tanglet lewat Bu Vita nggih. Aja isin-isin iki bahas masalah apa